Masih bersama JMC Audio. Ada Cak Wandi Channel, Kartika Laras. Yo. Rupane abang-abang coklat, nek bombone rambang karo kecap, nek rasane pedes nikmat, nek regane murah lan mupakat. Sate kambing ana endi ana ning godang endi godhong bangil wis kondang kalokane nganti jembar godane Abang-abang coklat jar bumbune rambang karo kecap, wong regane pedes nikmat wong regane murah lan mupakat. Saiki sate kambing saka ngande saka kutane kota ngande kota bangil kondang kaluka sate kambing.